Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina kharaju min diyarihim baqaran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idz zayyana lahumus syaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu wallahu syadidul iqab. Wala takunu lan aja ana sira kabeh, aja dadi sira kabeh. Kitab teng sahabat Ansor Muhajirin. Wala takunu lan aja dadi sira kabeh. Aja dadi aja bermental kalladzina kaya wong akeh. Kharaju kang padha metu sapa alladzina min diyarihim sangka omah-omahe alladzina utawa sangka basis-basise alladzina sangka daerah-daerah alladzina. Liyamnahu supaya menghalangi utawa supaya membela sapa alladzina ghairahum irahum aino begitu. Irahum ing kafilahe alladzina in aini sebenarnya boten ngene. Irahum ing kafilahe kafilah dagange alladzina. Walam yarji'u lan ora padha gelem bali sapa alladzina ba'da najatiha sawise slamet tekir. Oleh ra gelem bali maksudnya nerusno perang batoron krana keangkuhan batoron krana kesombongan atau krana keangkuhan. Wari'a an-nasilan krana pamer ning manusa. Wari'a an-nasilan krana pamer ning manusa. Haitsu qalu sekirane ngucap sapa alladzina alladzina tumriki isine Abu Jahal Abu Jahal sak balane. Haitsu qalun sekirane ngucap sapa alladzina la narji'u hatta nasrabal khumur. La narji'u ora bali kita hatta nasraba sehingga ngombe kita al-khumura ing pira-pira arak. Wanan haralan nyembelih kita, motong kita al-jazira ing hewan kurban. Watu drobulan den pentasno, dipukul mesti den pentasno. Alena ing atase kita apa alkiano apa penyanyi wedok maksudnya penyanyi perempuan penari ini. Waktu drobulan dan pentasno alena ing atase kita apa alkianu penari. Bibat green ana ing badar. Fayata sama umangka dadi swan. Fayata sama umangka dadi krungu bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Pesta wae, pesta minum dan penari perempuan. Sapa anaku sapa manusa. Waya suduna lan ngalang-alangi sapa alladzina. Annata ing manusa. Ngalang-alangi an sabilillahi saking agamane Allah, saking dalane Allah, maksudnya agamane Allah. Wallahu ta'ala bimarlan perkara yak maluna kang nglakoni sapa ngakeh. Bilya iwata iku muhitun kuwi dat sing liputi. Maksudnya dat sing iso ngatur sing nguasai ilman apane pengetahuane, pirsane. Fa ijazi mongko mal sapa Allah ing alladzina fi iklan mayak malun. Wa Qur'an ini ngasira Muhammad izzayyana lahumus syaitan. Izzayana nalikane maes-maesi lagu maring alladzina. Sapa setan setan. Maksudnya memoles gitu rasane, memoles sangka barang sing batil sawangane bener zina. Iblis sapa iblis, a'mal lagu ing pira-pira prilakune to ngamali alladzina. Bi an sajja'ahum. Macane tasjid. Bi an sajja'ahum. Gambare arep yen to ngekeki rasa kendel, memotivasi kendel. Sopo iblis hum ing alladzina yang kafir ing kufar ngono bi an saja gambare ento ngendelno sapa memberi motivasi kendel sopo iblis hum ing kufar ala liqa il muslimin ing atase mafak wong Islam merangi wong Islam lama fokus mangsane kuwatir sapa ikilah kufar al khuruja ing metu min ada ing sang musuh-musuh kufar bani Bakrin bani Bakar. Wa qala lan ngucap sapa setan lagu maring kufar. La ghaliba lakumul yauma minan nas. La ghaliba ora ana kang ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh. La ghaliba ora bakal ana sing ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Minan nas sanging manusa. Wa inilan sak temne ingsun ujar niku mitra utawa mitra terusane tangga lakum kedue sira kabeh. Mingkina nata saking kabilah kinana. Wa kana lan ana sapa iblis, iku ata teka sapa iblis ing wong kufar.
Fi surati Suraqah bin Malik ing dalam bentuke atau bayangane gambare Suraqah bin Malik. Ini Sayyidi Tilkan Nakhiyah, ketua sukune mengkono-mengkono kelompok Kinana. Falam mataroat mongko semangsane berhadap-hadapan, saling melihat maksudnya. Iltaqat tegese saling berhadap-hadapan sapa alfiatan sapa dua kelompok. Al muslimatu tegese kelompok Islam wal kafiratu lan kelompok kafir. Waro alang ngerti sapa setan, sapa iblis al malaikata ing malaikat. Bahkan lan ana apa ya du tangane iblis itu siatil Harits bin Hisham ing dalam tangane Harits bin Hisham, termasuk musuh besar Kanjeng Nabi. Naka mongko aleh utawa mongko mundur sapa iblis. Yaiku namane aleh utawa mundur. Ero saat kese mundur sapa iblis ala akibahi ing atase tungkak loron iblis. Maksudnya balik kanan mundur total. Hariban halil melayu. Hariban halil lari. Wa qala lan ngucap sapa iblis, inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa iblis lamma qalu semangsane ngucap sapa kufar lagu maring iblis. Atuh diluna ala hadil hal. Ana to nginakno sira, menghina sira nak kita ala hadil hal ing atase ikhlas keadaan. Iblis ngucap inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Min jiwarikum saking kemitraane sira kabeh utawa tetanggan sira kabeh. Ini saat temen ingsun aro iku ningali ingsun maing perkara latarona kang ora ningali sira kabeh minal malaikat sing malaikat. Ini saat temen ingsun akhofu kuwatir ingsun utawa wedi ingsun Allah ing Allah. Ayyuh likani ing yen tong rusak sapa Allah ni ing ingsun. Wa wa ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Wa wa ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Idh yaqulul munafiquna wal ladzina fi qulubihim nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Wal ladzina lan wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalam atine alladzina maradun lara ati penyakit ati. Du fortikotin tegese kelemane etikot. Oleh komentar wong munafik gharra ula ikilu. Goro menipu haula ing kono-kono Islam ay muslimina tegese ing boro-boro Islam. Apa dinuhum apa agamane muslimin. Mergo ikharaju krana metu sapa muslimin ma'aqilatihim sertane sidike muslimin. Yuqatiluna merangi sapa muslimin al-jam'al kafir ing kelompok sing akeh. Tawahuman krana salah paham. Maksudnya krana mung nyangka, krana berkhayal cara bahasa Indonesia. Annahu min sak temene muslimin ing saruna den tulungi sapa muslimin. Bisa babihi lawan sebab ikilah kita, sebab din. Sekolah dawuh sapa Allah taala fi jawabi ing dalam jawabi napa munafikin. Jawabe Allah wa may yatawakkal 'ala Allah. Wa man disapane wong ya tawakkal pasrah sapa man 'ala Allah ing atase Allah. Yatik, sangka kata wasako yatiku. Yatik tegese percaya sapa wong bihi lan Allah. Yaglib mongko bakal ngekeki kemenangan sapa Allah. Utawa yaglib mongko bakal menang sapa man sami. Fa inna wa mongko satena wal azizun tasing agung. Ghalibun tegese ingkang lindih ala amrihi ing atase keputusane Allah. Hakimun tur sing bijak, zat sing bijak penuh hikmah maksudnya visun iki ing dalam ciptaane Allah. Menurut terang sing niki keterangan sambil kalian ini masalah perang Badar. Masalah perang apa? Badar. Jadi perang Badar itu satu perang sing dadi pokok jadi asal usul Islam Jaya. Dan dedengkot orang kafir banyak yang meninggal termasuk sinten Abu Jahal. Sejarah ini kalau terang lebih lanjut ini terkait kalian keterangan ini. Jadi intinya ini kafilah dagangnya Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman itu jabat presiden Mekah. Jadi secara struktural kenegaraan ini Abi Sufyan itu presiden Mekah. Tokoh besarnya termasuk Abu Jahal. Abu Jahal itu nama lakopan. Sebetulnya nama dia itu Abdul Hakam. Orang yang dianggap paling bijak. Ini rongokno ya, terus presidennya sinten Abi Sufyan, dan kote pembesarnya termasuk Abdul Hakam. Mulane teng hadis-hadis ning periode Makkiyah, Nabi nak nimbali ya Abdul Hakam. Mergo gelar Abi Jahal sinten Abdul Hakam.
orang yang penuh dengan kebijakan. Wong Islam berhubung dene dengkil, diceluk napa Abu Jahal. Abu Jahal punya kepentingan melindungi kafilah dagangnya karena akan melintasi daerahnya Muhammad Madinah. Harusnya ketika kafilah itu terbukti selamat karena bisa melintasi Madinah selamat, kudunya Abu Jahal bali menang. Nggih, wangsul temudi Mekah. Tapi Abu Jahal gak ada perhitungan, pasukan sudah dikerahkan, mulai menang rugi. Wes kadung dekat musuh, artinya dekat Muhammad, menisan bantai sinten Muhammad. Ya, akhirnya Abu Jahal gak mulai. Aku nak mulai menisan pesta. Wong Arab bisa sami kalian wong gendo-gendo negara liyane pesta gambarane yo nyabu ambek penari perempuan. Jadi maksudnya aku gelem mulai nak tok omah iso nyabu, iso minum minuman alkohol, lan iso nyewa penari perempuan. Lah pesta itu karena seneng bisa bantai dinten Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad tok wahyu kon menghadapi dinten Abu Jahal. Nah, karena Abu Jahal adalah negara yang kuat, mewakili negara yang kuat dengan segala perangkat perang sing siap. Nabi Muhammad ngadepi nggih ala kadare dengan para sahabat. Walhasil akhirnya dua kelompok ini berhadapan. Dan ini yang kaitannya kula jenengan sebagai mukmin. Walhasil ini ada kelompok kecil orang Islam berhadapan dengan kelompok besar rupanya sinten Abu Jahal. Yes. Dan ini yang iman kita diuji kayak kula jenengan yang hidup di era modern. Sakjane cara teori niku dari awal itu sudah ada kamuflase. Ini yang paling angel diterangno teng era sakniki. Kamuflase itu di mana Nabi dan para sahabat itu ndelok jumlah wong kafir sing sak munafik ketok sithik. Ben Nabi wani, wong kafir ndelok wong Islam sawangane sithik ben itu wah. Lah dibalik semua kamuflase itu nak cara teori Islam karena ada unsur barang gaib, yaitu di pihak orang Islam ada malaikat. Di malaikat tenan maksudnya. Di pihak wong kafir wonten setan. Setan ngujuk-ngujuki Abu Jahal CS muni la ghaliba lakumul yawma minan nas wa inni jarul. Wes do perang kowe ora bakal kalah. Karena setan adalah makhluk di luar kewajaran manusia, di luar alam manusia. Maka setan nak omong-omongan mbek manusa kudu mendo napa manusa. Mendo manusia itu bisa mandi nak lewat mitra. Sampeyan roh sejarah Arab nggih. Tiang Arab kados tiang sakniki sama dengan negara sekarang. Misalnya kayak Inggris sekutu Amerika. Terus negara ini sekutu Uni Soviet. Jadi kalau bahasa Arab sekutu sini khulafa atau khalif. Nah, termasuk sekutune tiang Mekah niku khulafa nggih, khulafa Bani Kinana. Bermitraan kalian budi Bani Kinana. Setan ngerti nak mitrane wong Mekah Bani Kinana, mulane mendo sebagai Suraqah. Suraqah itu sayyidu tilkan nahiyah. Niku rumakna tenan zaman gak bulat maca sejarah. Jadi setan mendo ketua suku Bani Kinana, di mana Bani Kinana mitrane wong wis itu perang ya. Mesti kita di belakang kamu. Walhasil akhirnya itu perang. Pasti itu perang setan karena dia banyak dari unsur alam gaib ngerti malaikat. Nah, setan itu banyak makhluk pangeran sing dadi PR mulai Nabi Adam sampai kiamat. Dia mulai tene ngono, nek malaikat putih gitu mereka. Mulai tene ngono, nek ambek malaikat no putih. Waktu dia lari. Pas dia lari pasukan wong kafir sing PD sebab didukung Suraqah mau sing setan niku. Kan niku dadi sinten? Surabaya kurang ajar, pas cangklete perang malah lari. Jadi ini aroma la tarona kowe ora opo. Dan ini aroma la tarona ini apa? Kowe ora opo. Aku ora malaikat-malaikat ya gak ero. Aku yo wedi pengiran tenan. Ini apa ora apa? Ini terakhirnya jadi filsafat. Iku lho. Mulane cara Islam sing nakal-nakal iku sing biasane ning kampus-kampus iku. Seneng mbek setan.
Setan itu makhluk Tuhan paling takwa. Ya, mergo ora setan sing tauhide paling murni, mergo ora tau sirik. Malaikat kan sujud ning Adam gelem sirik. Setan ora gelem blas, berarti tauhide murni. Kuwi yo aliran itu ning kampus kan, nunggu-nunggu iki kan. Paham ya? Panjang tentang Quran itu banyak cerita di mana setan itu wedine mbek pangeran ra karuan. Kama tilis setan iskola lil insani fur falam maka farq qala ini dari umika ini apa huwa rabbal. Di setan itu berkali-kali membuat pernyataan pengakuan nah ini apa huwa rabbal. Wah kuwi wedi tenan mbek pangeran. Lah kena apa setan kok wedi tenan mbek pangeran mergo dekne iku satu-satune makhluk sing roh tenan kedikjayaane Allah. Wong dekne tau ning swarga, roh malaikat, roh neraka, roh tenan ini detail kekuasaane Allah. Sebab iku wedine yo tenan. Jadi setan iki pancen apik tenan. Tapi sampean ora tau aliran sesat. Setan niku apik tenan. Oleh takwa pangeran yo tenanan, oleh wedi ya napa tenan. Cuma ndekne di penyakit sitok sing disebut takabur. Sombong. Nah takwane tenanan, tapi sombong. Jadi ndekne iso bedakno takwa ambek sombong. Disombonge jalan terus takwane napa? Jalan. Lho itu mungkin ya, kayak sampean-sampean lah mungkin. Misalnya ngeten, sampean istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Di balik kita merunduk merasa dosa, ya, mengibah sama Allah merasa dosa. Di balik itu kadang ada keangkuhan. Kebuatan pantas, Gusti kula pun rokok itu. Itu keangkuhan. Paham gitu. Jadi apa sampai enggak mampu setan? Sawangan istighfar tapi punya keangkuhan karena kita kayak tidak pantas menjadi penghuni nopo. Jadi istighfar sopan santun kok sombong, kepinginnya apa? Mlebu swarga. Jadi ya bisa mungkin bang, satu orang punya perasaan tawadhu sekaligus sombong, termasuk kayak setan. Lah anak kue istighfar model ngoten disebut istighfar yang tidak ikhlas, istighfar yang bisa dirasuki setan. Mulane setan pantangan merasuki orang sing ikhlas. Ikhlas artinya istighfar ora krana swarga, ora krana apa-apa, pancen kon istighfar dari ora rumah. Malah lho iki tenang ya. Walhasil akhirnya setan itu jadi makhluk paling takwa ning Allah, paling wedi ning Allah. Sebab niku kata cerita teng kitab-kitab. Setan itu sebetulnya jadi hamba Allah paling nyesal. Setiap kali ana manusa bar nakal, terus tobat, setan mesti nangis. Cek bejane manusa. Mergo bar nakal isih iso tobat. Aku iso nakal ra iso tobat. Nangis. Mergo dene iri, ana manusa bar selingkuh sok ben iso mlebu swarga iku iri. Jadi setan ora iso hidup di dunia hura-hura mati masuk surga. Manusia jadi itu, kadang ngakal gento, delalah husnul khotimah. Paham ya? Ya sing gento husnul khotimah diambil. Akhirnya teng kitab-kitab banyak cerita. Mulai Nabi Adam nate dirayu supaya memohonkan setan diterima tobat ning Allah. Sampai Nabi Idris, Nabi Nuh. Terakhir sing wani ngajokno permohonane setan Nabi Musa. Ya Musa, kowe roh, nah aku wong paling wedi Allah. Tapi tobat wis gak ditompo. Aku ora klek nek pengiran. Mergo kecelok kalimu wa sofi. Kowe iku nabi sing paling dekat dengan Allah sing iso komunikasi mbek. Jadi aku jalukno prosedur tobat kuwi. Juga aku pengen tobat tenan tuh pengen. Gak aku iri mbek manusa iso nakal iso napa? Tobat. Yo dari Nabi Musa itu. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, setan itu bener-bener sudah niat tobat. Buktinya kepinginan itu diajukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim ngantos angkatan kula. Mbok jenengan turuti. Ya. Karena saking senenge Allah ning Nabi Musa, dari Allah, iya. Tapi ana syaratnya. Napa? Dene sujud ning kuburane Nabi Adam. Nabi Musa seneng mergo kancane teman koalisine setan. Lah saya kan dhisik musuhan saiki gelem komunikasi dene teman apa? Koalisi itu. Oh wis gelem napa? Nggih teman koalisine dekne wis tobaté wis ditom. Suwun Nabi Musa. Kondo setan, bisa.
Iya ditampa, setan yo sumen. Tapi ana syaratnya. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane. Setan kuwi wah, alasan aku aturan opo? Zaman urip ora geduga, kok wis mate. Umat dere, aku umat, gue umat anak setan. Ya Musa, asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Iku aturan nopo sa, zaman urip aku ora geduga tunduk. Pemene saiki Adam wis mati. Suara Musa kecewa, dasar setan. Saya gak terima. Asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Mau soal kon sujud ning dekne saiki mate, wong zaman urip ya ora gelem. Mulane penyakit setan tak kabur. Dan iki sing sampean eling-eling. Sebab itu wali-wali yang makomnya dhuwur iku umpama roh langit, roh aras, roh swarga neraka, itu mereka yakin tidak menjadi jaminan dekat kepada Allah. Go setan yo roh swarga, malah mantan penghuni. Paham? Setan yo roh neraka, wong ku habitate. Paham ya? Setan bisa terbang ke sana kemari. Umpamanya ini dibebasno berkeliaran. Sebab itu para wali, para ulama luwih seneng sifat-sifat iku tawadhu. Tawadhu ning Allah. Bukan mukasafah, tapi napa? Tawadhu. Dadi wong keblinger do wiridan ben usaha sapa rojin. Maksudnya rojin kok kepen miripno raine kok piye. Tapi mboten bener ya. Lho nek tenan iki kula cerita mboten. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Itu tidak boleh. Karena yang bisa mendekatkan diri kepada Allah tawadhu. Nah, ketika tawadhu ini orang juga salah paham lagi. Ngiranya orang jenenge tawadhu sopan santun. Ambe Allah sopan. Gusti kula ngamalake lah ya mesti jenengan tampi. Kula salat bolak-balik ya mesti jenengan tampi. Itu dikira tawadhu. Itu sombong. Sing tawadhu tenan Gusti kula wis jenengan paringi salat nggih kula yakin jenengan tampa. Kula boten terbersit pikiran kula nak jenengan terus repot kaya polisi boten Gusti kula yakin kula pangeran jenengan ku itu sing jenenge tawadhu. Ainul yakin bi rahmaniyatullah. Sangat hakul yakin ambek ghufran wa iku sing jenenge tawadhu. Ya saya sampeyan tak bedhei. Kowe dolan ning wong sugih. Sopan santun. Wis sopan santun mesti dikei dhuwit. Sopan toh? Tidak sopan karena ada unsur suudzon. Yang sopan adalah aku tak dolan wong sugih iku. Mergo terkenal lomo, aku mesti dikei dhuwit. Sopan sing pede apa sing mama? Sing pede. Ini yang kita tahu. Kalau baleni, sampean dolan wong sing terkenal lomo, wong sugih terkenal lomo. Sopan di sing yakin dikei, ambek sing mama dikei ta ora? Sopan sing mantep dikene. Padahal pangeran ngendikane ana inda goni ati. Lho kok sering diloroi mbek kiai jenengan kok pede. Wong pede, mati itu sodi mah bisa aku. Lah kok sakit pede. Aku ora tahu terbersih di pikiran terus Allah repot terus ngangel aku. Wong gawe Islam tok iku wis diniati. Allah gawe aku Islam wis diniati pematen Yesus mlebu swarga. Kita harus yakin, harus ainul yakin. Kalau sampai misalnya ingat begini, tapi kalau kan dosanya akeh. Dosa akeh itu urusan dosa. Asal dosa enggak sirik. Kamu perlu yakin bahwa hak nyepurane Allah itu melebihi dosa kita. Mulanya dari Sahihul Burda wali'an innal kaba'ira fil ghufrani kallaman. La'alla rahmata rabbihi nayaksimuha ta'ti ala hasabil isyan. Niki lengi-lengi. Wonten kok ide ulama sufi, la'alla rahmata rabbihi nayaksimuha malah ta'ti ala hasabil isyan. Justru rahmati Allah ketok jembar ketok luas. Karena ketika hambane maksiat, Allah isih rahmat. Allah tesih napa? Rahmat. Lah nek Allah ora rahman mestine hamba sing ditampa iku hamba sing taat saja. Ini penting karena sampai sekali tidak berkeyakinan kayak begini, sampai dekat dengan setan. Iku penuh curiga mbek Allah, penuh sakwa sangka mbek.
Dan itu bahaya sekali. Dan itu setan, cara setan masuk ning wong soleh. Ya, cara setan masuk ning wong soleh itu dia diingatkan kesalahannya, kemudian diingatkan terus sampai pada titik putus asa. Sarewangi ibadah puluhan tahun itu mesti swarga. Sarewangi nyai bekar-bekar ya mesti mlebu swarga. Sarewangi ngene-ngene. Itu setan berarti karena dia menciptakan satu kegundahan dalam agama. Lha wong kowe amalan solihan kok gundah, pangeran ngongkon kita ngamal soleh. Bar kowe ngamal soleh gundah, iku mesti akal-akale setan. Mestine saat kita ngamal soleh ya syukur ora kok gundah. Sare kabeh kula bar salat ki syukur. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Nah, cakor lanjutan mantep Gus mlebu swarga. Aku mantep salatku ditampa pengiran. Muga sing tak sujudi pengiran, tak jeli pengiran. Lah aku mantep Gus swarga ora penting, tapi gak mungkin aku salah. Aku sujud ke pengiran kok salah. Wong pengiran pancen pantes disujudi. Wong aku maca tasbih kok salah. Sak kala-kala setan sing nyalahno wong maca tasbih. Lha saiki lho kandhani umpama Jibril Israil kumpul ngandani hak kowe mlebu neraka. Aku tetap mau tasbih, karena nggak akan salah orang yang mau tasbih. Ya orang nggak salah, wong disujud neng pengen. Justru swarga neraka itu tidak penting, yang penting sujudnya mesti bener, tasbihku mesti bener. Mulane Kanjeng Nabi, kalau bolak-balik matur, ngaji temundi belum. Nabi itu menyuruh orang istighfar, tapi tidak sesering Nabi menyuruh orang bertasbih. Mau nangandel dulu. Saya bertanggung jawab. Nabi itu paling sering menyuruh orang supaya baca tasbih. Karena tidak akan salah. Tidak akan salah. Sebab itu bahasa tasbih itu yang diulang-ulang di Quran, di hadis. Sampai di istilah nona begini cuma iftitah wa subhanallahi bukratan wa asila. Allah selalu suci, bukratan wa asila. Jadi waktu itu sore. Ning surat Fatah malah luwih jelas inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Terus ada seperti wa tusabbihuhu bukratan ora ono wa tastaghfiruhu bener. Karena istighfar itu punya tingkat keriskan. Istighfar itu cukup dino 100 itu sudah bagus. Berarti nak istighfar standar 100 ya tasbih 1000. Berarti maka harus lebih banyak. Paham? Satu itu kan cepet, astagfirullah satu kan apa? Kenapa tasbih itu lebih penting? Karena tasbih itu satu-satunya wiridan sing setan ra iso nggodho. Paham ya kalau kalian ini? Tasbih itu wiridan sing setan ra iso nggodho. Misalnya kalau wiridan ngeten. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Setan godhone piye? Wong kula ra muni aku maca tasbih, aku muni subhanallah wa suci Allah. Setan oleh godho piye? Dan aku astagfirullah itu digodhog. Gusti kula desa kula dengan sepuro. Nek sepuro wis swarga. Swarga itu ngeloni bidadari, mesti selingkuh. Jadi kelihatan sekali bahwa istighfar itu masih khazun. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah itu ngendikan, wastighfaruna yaqtadi ilal istighfar. Ini ngaji ilmu klasik. Rabi'ah Adawiyah itu kata-kata sing terkenal sing dikenang para sufi malah dawuh wastighfaruna yaqtadi ilal istighfar. Istighfar kita itu tidak butuh istighfar. Mergo kadang istighfar penuh nafsu. Ya mungkin sampeyan di atas berwal kok pengen apa? Hadis pura. Hadis pura kok pengen buku. Ini soal kok pengen apa? Benih dari kan mergo ning dunya trauma budaya. Kepengen enak misalnya nyebut wong wedok sawangan itu ora kepengen enak mergo trauma ning dunya lara kabeh. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah orang tahu ngendikan watas bihuna yaktadil istighfar tidak ada. Tidak ada dalam ilmu tasawuf watas bihuna yaktadil ilal istighfar. Karena tasbih pasti benar. Tapi nak wastighfaruna yaktadil ilal istighfar. Jadi istighfar itu masih butuh istighfar. Tapi kalau tasbih enggak. Mesti benar. Wong mau setan belum mau tasbih mesti benar ya. Lu salahnya di mana? Makanya setan ditegur pengiran itu mau tasbih, mereka ditegur itu benar. Salahnya di mana? Nah ini kalau warai sampai Nabi ngendikan wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan.
Kama tamla'ani ma bina samai wal ardi. Orang-orang juga hadis wal istighfar yang laul misan boten. Subhanallah yang laul misan. Kalimatani khafifatan ilal lisan, sakitatani alal misan, habibatani ilar rahman. Mesti subhanallah walhamdulillah. Boten arah istighfar. Dene ana syariat kiai kok seneng istighfar. Niku cara kula ora pas. Kula seneng tasbih. Darani salah istighfar kok disalahno. Malah dia wong akeh. Tapi nek ana kiai atau siapa saja yang lebih menitik beratkan istighfar nang tasbih, tak kon ngaji meneh. Itu mesti tetap keliru. Dulu kita tenang. Karena untungnya tasbih adalah kita tidak berpikir apa-apa, hanya berpikir tentang keagungan Allah. Sebab itu Kanjeng Nabi tidak muji tasbih tidak ngamek. Entah itu tak ngamek, corong Jawa tak ngamek ra golek. Wah, muji tasbih Nabi tak ngamek. Coba tangan donga istighfar dimulai napa subhanallah walhamdulillah. Sampai alhamdulillah ya ini wajah itu semuanya itu bentuknya tasbih. Quran yang penuh dengan tasbih. Fa subhanallah wa hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asya wa hina tusbihun. Malah nak juz 16 ngantos juz 18 mulai setelah surat Waqiah, mulai surat Hadid itu munsabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Mungkin surat Hasr ya sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Mungkin teng surat Jumu'ah yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma perlu tasbih. Lalu kula cerita pribadi. Kula niku kan kiai urip ning zaman modern. Ya rawan selingkuh, rawan haram, rawan korupsi, rawan ra bener, rawan bersekutu, bersekongkol dan berkoalisi. Jadi kula niku ya tahu diri. Wong iman kula mau sepi. Jadi anak kula niku kula kandha bojo kula. Dik, sampeyan anakku kok ora jeneng ana tasbih kabeh. Pokoke ana unsur tasbih. Lah maksudnya piye, Gus? Jeneng apa tasbih kan gak salah. Jadi sampeyan anakku cek bener cek salah, pokoke malaikat rapat itu nyekso. Mergo jenenge tasbih. Tasbih artine mboten tasbih. Nah, malaikat itu salah alamat, mau tasbih kok disalahno. Saking pede saya, karena memang gitu. Setan itu paling raiso nggodha wong maca tasbih. Karena dia berhubungan, bertautan, bersinggungan dengan kesuciannya Allah. Mulane ketika Kanjeng Nabi, aku ora tau roh setan cuwilik nganti koyo nyamuk, koyo marki wong sing maca tasbih. Setan ana azan mlayu. Nganti ngentut. Padahal kalimat azan ora istighfar. Kabeh berbentuk tasbih. Ini tenang ngaji tenang. Kalau betul nanti istighfar kok, kalau tenang istighfar mesti berbentuk swarga. Angger ben swarga ben ngeloni napa? Bisa. Lho ora tau mrapet jujur ae. Tapi nek wong maca tasbih kepengin apa? Perasaan yang maca tasbih mesti kepengin nyudak pengiran kok. Mesti ra terlintas kok. Mbok nek kita kok. Padahal latihan ikhlas adalah satu ngamal tidak terlintas pokok. Misalnya kalau sanawon terlintas pokok. Enggak apa-apa kan? Ilmu ini tidak Allah. Jadi apa saja istighfar. Nang sepuro, nang lebu, suka. Tapi kita tuh istighfar, mau tenang apa istighfar sama orang tersebut gitu. Tidak apa istighfar. Maksudnya ya istighfar ya oke. Tinggal sendirian elek. Tapi kalau mikir perbandingan, karena kelebihannya subhanallah, kelebihan tasbih, itu orang terbiasa dengan alam yang suci. Kemudian setan ini kan alam yang enggak suci. Jual sekali setan ini. Mulai kita diwajari, mulai sholat ya Allahu Akbar wa subhanallah. Engkau ketika tarawih, ketika witir, subuh, kudus, rabbuna, wa rabbul malaikatina. Hampir semua kalimat yang diajarkan Nabi itu semuanya bentuk tasbih kalau enggak takbir. Istighfar itu jarang. Lagi-lagian hadis tentang tasbih istighfar. Wah, terus 1/1000. Mungkin lebih, Mas. Mungkin 0,9% banding ribuan. Ini penting kalau aturakan, mergo setan. Iku paling gampang godho mbek wong sing duwe kepentingan. Termasuk ibadah sing rawan kepentingan niku napa istighfar. Niki tenang kula ngaji niki tenang. Sebab itu teng hikam teng ihya sing diceritakno dawuh Rabi' Adawiyah wastighfaruna yahtajuna wa ila istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar.
Istighfar sing mbok waca bolak-balik. Iku perlu diistighfari meneh. Lho sing Jawa ora biasa ya, tokoh populer perempuan di dunia apa? Tapi tidak ada dawuh maca takbir butuh istighfar, maca takbir butuh. Karena mesti bener deh. Sebab itu Nabi nak ngendikan subhanallah tak aneh. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Gitu. Kuwatah lah dawuh. Bahkan sampai nak maca tentang tafsir wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbi. Sampai delok tentang tafsir. Wal baqiyatu sholihat subhanallah walhamdulillah. Niki penting kula aturaken. Mergi setan ku nggodha wong apik ora dikon selingkuh kejara. Biasane ra gelem. Paham nggih? Nggodha wong saleh kon selingkuh kan ra gelem mergo kejara. Tapi digodha lewat hadun nafsi. Lah hadun nafsi itu dimulai dari hal-hal yang kayak itu. Mulane wonten cerita tentang kitab. Ini karena iki gak ono sanate, ono kitabe tapi ora ono sanate. Tapi cerita, hanya di kitab ada tapi ora ono sanate. Neng kitab-kitab salaf itu diterangno ono cerita Ki Barsis. Ki Barsis itu terkenal di murid 3000 iso miber kabeh saking saleh. Suwetan sak bola wadiane ditugasno ora tau sukses. Mergo tukang wiridan saleh. Akhirnya iblis sebagai kepala setan turun tangan. Wah, nak ketua yang musuh ketua. Wah, hasil iblis turun tangan. Iblis pinter. Dia mendel santriannya. Soal kiai ini, saya belum ada mondok, dia tuh mondok. Nah kiai ini misalnya kiamul lalu korong jam, ini 4 jam. Kiai ini nyanyi 4 jam, dia 6 jam. Oh kiai ini ora tau menang. Misalnya kiai ini foto Senin Kamis, ini foto bedino. Oh entek, kiai ini ibadah atau menang. Fotonya kalah, ibadahnya kalah. Ora tau menang. Suwe-suwe kiai ini takut. Gak ngono sih, umumnya wong mondok kene iki gede kalah ndak. Anak aku kowe ora tau. Resepnya apa? Mulai setan ngono wah, jenengan nonton-nonton wong bah. Ora dinten aja itu. Nyata. Kulo tuh nak mun salat. Mun 1000 rakaat, ada nek kesel. Tapi nek eling dosa kulo kepengin salat. Terus kesel ilang. Eling dosa kulo kesel ilang. Oh, jadi ngono sing resep kowe nek ibadah luwih kuat timbang aku, nggih, Pak. Lah terus apa piye? Gitu dan ate maksiat, Pak. Lha iki cerita iki bohong-bohongan ora tapi ono ning kitab, iki go tamsil, go perbandingan. Lah maksiat apa? Selingkuh, aja sing kejoroken, selingkuh wae kejoroken. Biar dikon apa? Selingkuh. Zina. Mateni wong. Apa gedeng, dosa mata ini apa? Gedeng. Oh, setan pinter. Ngeplay, Pak. Jika apa? Ngeplay, nyabu, Pak. Ngoplo, Pak. Dengan. Catat ya, catat ya. Kesepakatan apa? Ngoplo. Jadi orang zina, orang mata ini wong, tapi apa? Ngeplay. Lah mulai dhisik nak jenenge toko minuman mesti sing jaga wedo. Mulai dhisik anggere maksiat tu parah kok napa? Ya Pak wong kok cerita bujal nggih ngoten. Dekne kok pengen menang nang iso pesta mbek penang. Akhire nyabu. Bareng nyabu ora sadar akhire merkosa sing jogo. Perkosa sing wedok berarti bernyabu dadi zina. Akhire sing lanang kok bojone cah wedok mau teko ngalang-alangi dipateni. Jadi akhire dosa sing sementara dihindari ketekan ka. Bareng nyabu zina terus mate. Sebab itu ulama-ulama teng fikih teng budi-budi ngendikan, ora usah gawe kelas men dosa. Misalnya kelas men dosa mateni nomor 2 zina, nomor 3 korupsi ora usah gawe kelas men ngono. Dosa sito narik dosa liya. Misalnya jadi duit korupsi 500 juta ora kakanting kaki. Dhisik rondali pinggiran mbok anggap peti mbok diutang dene. Wong diutang ora ngarang duwe nafsu. Mbok bodinya apik kaya apa kowe ora ngarang duwe nafsu. Mergo duwe utang. Lah saiki walian gede 500 juta pikiran beda kok regane piro. Lho nggih. Uang iku nafsu wae ora, iku karek latar belakang pikirane.
Paham? Jadi kira usah nih. Wah, zina aja tapi korupsi, ya mergo dosa sita, ya ndak dosa. Ya jajal aku sampeyan nerangan. Akhirnya walhasil, Kiai Bardeso gagal jadi kiai. Mergo godane setan. Lah setan nak godho rata-rata ning gone wong saleh liwat ibadah. Lah niki ruang, mulane ngendikane Nabi, setan wis putus asa disembah secara fisik. Dekne ape godho manusa lewat hawa nafsu. Lah ngendikane ulama-ulama, hawa nafsu nak wong nakal ya dina mateni wong nyolong, tapi nak ning gone wong saleh hawa nafsu termasuk saat ibadah dekne duwe nafsu dikompensasekno ambek mate. Itu paling bahaya karena sawangannya apik. Wong ibadah kok dikompensasekno mbek napa? Mate. Nggih, misalnya kayak ngeten iki, contoh paling gampang. Mulane kula dadi kiai mun ndonga mbek pengiran Gusti muga kula niku rada mereman nganti mati. Niku luwih nyelametno ikhlas kula timbang kusuk akhire ngrutu. Mumpun kula niati, sampeyan ora usah anut tapi nek kula ngoten. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kula misalnya dadi kiai. Mulang jenengan 10 tahun nganti ngalim. Kula ikhlas. Saiki samlarat tak keimanan, saiki bodho ben ngaji tak ulang. Ikhlas 10 tahun. Tapi setan tergoda. Suatu saat setelah alumni, dia mungkin beda partai dengan saya. Beda kepentingan dengan saya. 10 tahun tak ulang, dibeliwannya aku. Kurang ajar. Itu berarti ikhlas 10 tahun yang sedang jalan. Ternyata bisa diralat dengan sekarang karena sedekah juga gitu. Sampai di Quran latu betilu sedekahatikum bil manni napa? Kowe 10 tahun rumah saya yatim. Ikhlas. Saate saya yatim, pakai imangan, pakai duit, tak sekolah, ikhlas. Dari 10 tahun kamu beda partai, beda kepentingan, beda selera atau beda apa. Kowe kemudian gak cocok. Tak rumah 10 tahun, jadi kok wani, aku kurang ajar. Ini bentuk-bentuk ibadah yang kemudian setan bisa memelesetkan orang menjadi bentuk syirik atau bentuk maksiat. Sebab itu Allah melatih kita setiap amalan solihan kudu mbok tasyakuri. Misalnya cara berpikir sampean ngeten. Misalnya kados kula, suatu saat Pak Rukin bangga, wah saya Gus Pak kena dinut, partai ini tidak be partaiku Islam, Gus Pak partai ini nasionalis, mesti partai gue misalnya. Sampai santri musim khusus-khusus. Gus Pak saya kira milih partai Islam, partai non-Islam artinya kafir. Orang nasionalis, tapi non-Islam biasanya apa? Harusnya kalau saya itu ahli Quran, cara berpikir saya, alhamdulillah aku zaman rukun mbek rukin kok urusanku ngaji. Jadi saya ini pas ora cocok dia kebet, pas rukun ku apik, pas ora cocok dia kebet. Untung pas rukun kok urusannya apik. Harus disyukuri. Pira-pira pas rukun urusan kong kali, karena ya banyak pas rukun urusannya kong kali. Pira-pira hubunganku pas rukun urusan ngaji, ora urusan apa kong. Enggak boleh kamu meneruskan. Tak ulang ngaji kok jebule ngono. Lah itu setan pinternya di situ. Sama. Barseso juga cara berpikir salah. Harusnya ibadah semua yang dia lakukan disyukuri. Dia enggak usah berhenti nak kalah ibadah. Lan kula nyuwun sing ngaji kula teng mriki, nek sampean status ijek fakir, ora usah kepengin kaji. Karena berkompetisi dalam ibadah itu menjadikan tidak suka. Kita belum larat, ya sabar. Kita belum di duit, ya kaji. Ya itu saja, agama mengajarkan begitu. Ini kalau tenang, ya cerita dengan kapasitas ulama. Ada orang miskin rawuh ning Nabi, iri. Hadis Sahih ini ada sanadnya hadis Sahih. Kemudian orang miskin itu matur, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal, yasumuna kama nasum. Wa yusalluna kama nusolli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amal. Ya Rasulullah tek bejane tangga kula niku. Nggih salat kados kita, nggih poso kados kita. Tapi duwe kelebihan sering saged cedhek. Liwat iri apik, paham ya iri apa? Nabi ora kok jawab yo wis nak ngono kita dongakno sugih mboten. Jawabe Nabi,
apa perlu kamu saya tunjukkan satu amal, di mana kalau kamu mengamalkan itu akan melebihi dia, atau paling tidak sama dengan dia? Iya ya Rasulullah. Iya ya Rasulullah. Terus Nabi caranya marahi Nabi itu malah lucu. Pertama yang disebut tentu inna bi kulli tasbihatin sedekah. Kowe maca tasbih ya wis sedekah. Lucunya mana Nabi dakwakan wa kullu sulama minan nasi sedekah. Setiap roh, setiap inci dari badanmu, dari jasadmu, setiap inci dari tubuhmu, itu ya sudah merupakan sedekah. Wa amrun bil ma'ruf sedekah, wa nahyun 'anil munkar sedekah. Sampai Nabi nyebut sesuatu yang biologis. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat itu protes, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Mosok tiang nekani syahwat untuk ganjar. Jawab Nabi, alaisa lawa du'aha fi haramin akana lahu wisrun. Umpama ini salah letak apa ora dosa. Naam ya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan terniki, karena kalau setan goda orang soleh itu dimulai dari selera ibadah, karena orang soleh tidak punya selera maksiat. Misalnya kalau marah. Misalnya pulau ngalim lah. Terus, nak pulau misalnya di selera ibadah, aku ngalim orang kelar kaji, orang ngalim nggak iso kak. Jadi ngalim kok kasut itu untuk aliran kondi. Itu bahaya, berpikir begitu dong. Loh aku ngalim iso kaji, kurang ngalim kok iso. Itu bahaya, berpikir gitu dong. Harusnya tidak usah gitu. Karena dia kaya, maka harus beribadah haji. Aku ngalim, ibadahku yang murah. Dan sebenarnya nanti duit selagi kena ditop wajib kaji. Jadi urusannya ya dewi-dewi, kono-kono soleh lewat kaji, tak soleh lewat liane. Beres. Dan Islam mengajarkan itu. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Karena sekarang itu banyak kesalahan yang dipaksakan. Saudara Rogi cilik mulang santri 5, iri biasanya santri ini 10. Aku kapan udah santri 10? Lalu apa nak mulang santri 5 ora ibadah. Ibadah ngenteni nak mulang santrinya 10. Drengki kok kemas ibadah. Paham ya? Drengki kok kemas apa? Mana mulai saiki sing pede nek ibadah. Suwantri stok ulang bengak-bengok pede. Misale si loro wong iki cilik mulang sitok bengak-bengok, muridé 100 nang pantes. Apa nak sitok gak ngamal? Sitok yang ngamal 100 gini apa? Paham ya? Sing pede. Karena ini penting, kok setan nak bodoh lewat nafsu ibadah. Nah dari sini ini ketika ada sinten Rofi Adawiyah wastighfaruna yahtajun apa? Karena istighfar rawan hajun nafsi. Sementara tasbih tidak. Mulai malah ngaji ini latih. Latih betul. Sesering mungkin baca tasbih. Wa subhanallah ibu krotal. Ya, kalau ajaran-ajaran ulama subhanallah bihamdihi subhanallah bahkan tenggene riwayat Muslim Nabi itu ngajari baca tasbih yang paling komplit. Ya, jadi Sayyidah Zainab itu sering wiridan, nak pada teng masjid itu wiridan suwi. Dari Nabi penak, nak tuh wiridan suwi itu repot. Mereka ini wong wedok urusannya ada. Kita tak warai wiridan, sing mbok waca ping 4 wis ngalang-alangi wiridan sing suwi iku. Ya terus wiridan nakalan. Jadi Nabi ya duwe wiridan rada nakalan tapi akhirnya hebat. Jadi ini kok jadi masalah fikih ini diwarai ya. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimat. Subhanallah wa bihamdihi, ya Allah jenengan selalu suci. Adada khalqihi kabeh jumlah makhluk jenengan teng alam raya niki kabeh maca tasbih teng adada napa khalqi. Wa zinata arsyihi lan maca tasbih juga sing dadi pepaese arase jenengan. Itu biasanya nak nyingkat wiridan, itu ulama mulai zaman Nabi Muhammad nanti saiki itu liwat wiridan. Ya nakalan tapi diterima Allah. Itu gale sampean wiridan sing tahlil ngoten niku ora wiridan nakalan. Misale ulama zakar zakirul wa qala al-fikrikal
Maca tasbih pendak tahlil wae terus diringkes pokoke kula eling jenengan kula maca karo kadzakirun wa ghafal an dzikri kal. Maka muni setiap saat kok bulete ra karo. Lha iku artine pokoke Gusti jenengan iku suci lan jenengan maca selawat teng Kanjeng Nabi kapan saja. Cek ana sing eling, cek sing lali sedang lali. Gimana nopo? Kula maca karo kadzakirun wa ghafal an dzikri kal. Itu memang wonten. Wonten wiridan-wiridan yang untuk ngeringkes niku diringkes ada dakhol gigi. Nah tenggene tahlil diringkes kulama zakaro kadzakirun wa qala antikrikal. Lah sing dadi masalah fikih sing ulama sak donya akhire ra iso jawab dadi istilahul mazhab terus akal-akalan. Niki nek ana naik KUA niki mesti rada tersinggung, tapi ini memang hukum fikih. Tolak baik, ini rumah tenan. Tolak baik, yaitu tolak sing wis ra iso rujuk kecuali bojone rabi mbek wong liya. Iku cara fikih disebut tolak. Iku cara fikih Syafi'i sing terkenal ing Indonesia, sing dadi standar KUA. Niku mau cukup muni tolak tuki salasan. Kowe tak tolak ping. Sakjane kan nakalan. Wong tolak tuki, kowe tak tolak ping 3 dianggap dadi baik. Lah saiki diwalik. Kanjeng Nabi ngendikan, nak seiso sedina maca istighfar ping 100. Apa cukup misalnya ngene astagfirullah mi'ata marrah. Astagfirullah mi'ata napa? Artinya Nabi ngomong istighfar ping 100 kan astagfirullah sampai ping. Lah nak ngono ben dadi tolak bain kudune muni tolak tuki. Ora kok muni tolak tuki. Salah. Wah, ruwet. Tak dibandingkan itu terus fakir dari ruwet. Loh, misalnya penggalih kan gitu. Misalnya tolak tuki salasan. Kue tak tabuk ping 3. Jotos terpisah dong di ping 3. Darane nabuk ping 3 ya nak jotos ping. Tapi cara fakir tolak tuki salasan dianggap tolak nopo? Mulai dari Imam Suyuti itu termasuk masalah fakir yang bingung ya anti. Tapi memang khasnya ulama, khasnya akademik menyalon sing antik-antik itu termasuk wong wiridan sedina sungi ra kuat terus diwakili pokoknya ada gafal di maca selawat terus ra kuat terus diringkes kulama zakaro kadzakirun wa ghafal an dzikrikal. Jadi itu memang masalah-masalah unik sing dadi rahmate Allah wong ra iso sempurna kok disempurnakno lewat jalan pintas. Pokoknya bikin jenengan suci terus setiap saat. Jadi modal tasbih yang 100 kan ya Allah, subhanallah setiap saat. Lalu kiai Jawa ngoten kanten. Lho sampean nak roh kiai ngalim. Namun ya fa'lam annahu la ilaha illallah mesti ditambah fi kulli hal wa zaman. Setiap saat itu mergo dekne modal lelo terus kangelan. Butuh makan, butuh pidato, butuh kaspo, kampanye macam-macam. Jadi akhirnya mesti dia nanti kira Fa'lam annahu la ilaha illallah fi kulli hal. Kadang fi ayi zaman. Ya maksudnya itu gue ngakali, nak lewat setiap. Tapi dia ora usah moto setiap. Jadi ini tenang. Jadi yo ono yang ngono iku yo, nek pangeran maklumi. Mergo ono sanate. Paham ya? Ono napa? Iku mergo zaman Nabi rasa ijazah sering wiridan terus kon ngringken. Nah, mergo kon maca tasbih terus. Akhire saya ijazah nak maca tasbih. Waktune rantek terus kon ngringken. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Tapi sampean iki ora usah ngringkes biasa-biasa mawon. Wong kula mawon sing sibuk mboten kula ringkes. Kula niku sedina niku minimal itu kalau yang riwayatnya Zainab itu 4 kali. Kena wiridan kula niku maca surat Sabbahan itu hampir sering. Mulai kula cilik nganti saiki. Kula lu maca budi itu mesti maca surat Sabbahan. Karena nggih kula bangga betul. Artinya bangga niku tak anggap wiridan paling aman. Ora perlu istighfar, gak perlu prosedur mesti bener ya. Jadi tak angen daripada wiridan rawan salah atau mesti napa? Malah tenggene ceritane Nabi Yunus. Nabi Yunus iku dakwah ning kaume. Kecewa minggat. Tanpa diperintah pengiran. Itu cara Nabi ra salah. Wong Nabi kok mutung tanpa diperintah.
Tapi Nabi Yunus pinter. Bareng mutung ning gone lunga minggat. Dia numpang perahu nelayan. Bareng numpang perahu kolang kaling, pokoke walhasil intine rumuse kudu bebane dikurangi. Fasa hamaka naminal mut hati. Diundi bolak-balik sing kena ndek. Walhasil sing kudu dibuat Nabi sinten? Barang dibuat dipangan iwak. Karena ini diri iwak ada yang istighfar. Mulane kula yang masuk pengagum Nabi Yunus. Dene ora istighfar. Ning gone Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal musabbih. Paham? Jadi wong mesti kabeh. Subhanallah la ilaha illa anta. Lagi muni ini kuntu minat. Tapi dene ning Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal musabbih. Boten minal musaffirin minal musabbih. Kalau saja dia saat di perut ikan tidak baca tasbih, pasti tak biarkan begitu ya. Berhubung baca tasbih tak selamat. Karena kalau kan urip nih zaman akhir rawan salah, ya rawan macam-macam. Nah cara wong sing gedeng rawan perselingkuhan agama dan kekuasaan. Oh ini lagu penak komentari kiai sing boleh jadi perselingkuhan agama dan apa? Kekuasaan. Ngawur. Nah, cara sing politik dari kiai wae membela agama lewat kekuasaan. Jadi sing lakoni yo Nasruddin lewat apa? Kekuasaan. Lah nek kula nurawan resiko dari zaman akhir. Kula wiridan kula nganti sami subhanallah. Anak-anak kula lak jenenge tasbihan ya tak jarang. Ben malaikat ben aja ben bingung wis amat cara kula. Lho itu terinspirasi oleh Quran, boten nafsu boten. Nabi Yunus nabi salah, wis jelas salah. Nabi kok mungtung. Kita angen-angen pinter ini. Wiridane jalan pinter. Golek wiridan sing aman deh. Kalau la annahu kana minal musabbih. Terus kula duwe riwayat malih, ana wong disiksa teng neraka. Niki teng hadis. Puluhan tahun neraka. Tapi wiridane ya Hanan ya Manan. Dene ora tau ya ora istighfar ya Hanan ya Manan. Ya asik lho pengira. Ya menilai dari lebos wae ini tetap bisa. Malaikat kan bingung malaikat. Pikir di sana rokok mbok bengok-bengok apa malah asik kan gitu. Di luar malaikat lu kowe sing rokok kok dhewe. Soal rokok tapi ora tau kecewa ambek pengiran. Soale pengiran kudu terus dipuji, kudu terus disanjung. Wong kok kecewa ben apa? Pengiran. Seneman keliru. Jauh rokok lah kecewa ambek pengiran kok. Ya Hanan ya Manan. Akhirnya pengiran tak apa-apa. Aku roh wong sing padha neraka sik wiridan nggih ngerti. Tokno, kan ditokno. Kenapa kok tetap wiridan? Wiridan tetep ngarep salah to Gusti. Wiridan terus apa? Bener ya wiridan swarga. Oh wiridan ora ngarep salah, mesti apa? Tapi nah ora sampean foto-foto bener nek swarga lah ya kok swarga. Lan niku lha zaman bapak kula almarhum. Nak wong Wahabi itu kan no gedeng ziarah kubur. Wong NU seneng ziarah kubur. Dari bapak. Mari wong NU nak jawab itu ya salah. Senengane golek dalil tentang halali ziarah kubur. Nak golek dalil itu rontok maksa. Piye wae ziarah kubur tahu dilarang Nabi. Kuntu nahaitukum an ziaratil bar dilarang diolehno. Ala bajiku. Bar dilarang di kan gak mungkin barang bagi oleh kok merucut jadi sunat. Mosok bar haram menculok jadi sunat. Pantes bar haram yo menculok jadi Jawa. Mosok naik kelas kok bar haram menculok jadi itu cara usul fikih ya kemenculok tenung bar haram kok menculok jadi sunat. Umpama bar haram mbok nafaman suwe trimo jadi Jawa. Cara bapak mau tahu ditakoni wong Wahabi. Nah, dia nyalin senengane wiridan ning kuburan. Senengane ziarah rokok. Jadi apa ziarah kubur? Aku mau la ilaha illallah. Ya kadang ning masjid, kadang ning kuburan, kadang ning jalan. Apa cara aliran mau la ilaha illallah syarat ning masjid, berarti ning jalan rawan ning terminal. Aku mau la ilaha illallah, kadang ning masjid, kadang ning jalan, kadang ning kuburan. Jadi apa aku ziarah kubur? Ora iso jawab. Aku tak ketang, jadi urang. Bapak pulang urang. Mulane kula urang ya duwe tanah itu. Lho tak kono ki sak rembang mesti kenangane bapak urang.
Gue senengane dolanan kalian tiang-tiang awam. Iku lho ngene. Bapak nu wis dadi gede mun sepun, senengane teng pasar marung. Enggak nikah pun deh. Lu ana ini lu kabeh, terutama kalau parah. Orang ini sak iki biasa marung teng pandangan tebundi. Ya sering digeratin pun kesulitan sampeyan. Marung di kabeh. Pun wis baru kae, sempo kadang yo kon bayar, kadang ora, wae tenang marung. Niku ora kejen. Aku cerita waktu dia kubur. Aku mau lain-lain. Cuma kadang di masjid, kadang di dalam, kadang di terminal, kadang apa? Niku. Apa kowe wani ngarang? Jadi lain-lain itu kudu diwaca ning gone masjid. Wani ya aturan Islam. Ya enggak apa-apa Pak Kiai, jalan kok baik terus. Ya baik terus. Ya kan. Cuma kadang masaku ning di kuburan. Asline nganggo ngono kan enak. Lho nggih salah ini wilayah. Nah tapi salahnya berarti masalahnya kowe nak ning gone ziarah kubur bolak-balik sing rawan salah aldun utang make kepengin dadi caleg dadi golek kuburan. Nah bolak-balik sing mari salah nek terkait aldun. Lah nek iku ora usah kuburan Jawa, mbok para rodo, para kagak nak perlu aldun nafsi ya salah. Bolak-balik kan sing aldun nafsi potensinya apa? Salah. Jadi apa aku jarak kubur? Aku mau jalan-jalan itu, wah, delok aku jalan pas ning kuburan, kita mau tahu, ya itu mah kadang ning masjid, kadang ning terminal, kadang ning dalam, kadang ning meneng. Yo, jangan terus bener deh, tak. Jadi apa aku jarak kubur? Aku mau jalan-jalan, oke apa? Mengenai kalau nanti, yang era saya kalau nanti ngalami, saya itu pernah ketemu orang yang cara berpikir Wahabi, dia menyoal tahlil. Saya sendiri termasuk modern di masalah tahlil, artinya modern ini. Mayit itu nak raya apa yang bis warga tambah ditahlili, nak raya elek ya sakit yang tahlilan kesel. Artinya saya berpikir juga praktis. Cuma masalahnya kan, lebih kalau nanti ketemu niku. Apa betul itu ada hadisnya, hadis tentang tahlilan hitung dinami. Ya tahu ya, Nabi itu ora jenis jurkam, ora jenis mubalik. Jadi orang kabeh perkara dikomentari. Kok Nabi jenisnya kedang kemah. Jadi itu aku ya takut sampeyan, untuk numpak Bunda Astrea ono hadise. Paham ya? Mbok sampean mangan ning KFC apa ono hadise. Bareng kabeh perkara takokno ana hadise, ngaji jalalen ana hadise ta ora. Ya ora ana hadise, wong jalalen zaman Imam Suyuti, kanjeng Nabi sedurunge Imam sinten? Tapi ada panduan umum dalam Islam. Yaitu dalam Islam ada panduan man dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi. Ini hadis sahih. Wa man dzakartuhu fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin min. Wong sing eling aku, ini hadis qudsi. Wong sing eling aku ning atine, aku ya eling ning atiku. Ngendikane Allah nang hadis qudsi. Tapi nak eling di depan umum, aku yang eling-eling wong iku di depan. Jadi anggap ae wong wiridan tahlilan anggap ae wiridan eling pangeran masal. Jadi nak pas dhewean eling pangeran pribadi, nak ape wong akeh eling pangeran masal. Salah mbok istilahno 7 dina 40 dina sehingga mlebu bid'ah. Mereka mereka cara pandang ngitung dinani bid'ah, 40 dinani bid'ah. Lalu oke lah, saya sepakat itu. 7 dina bid'ah, 40 dina bid'ah, 100. Tapi kue iso bid'ah no kalimat thayyibah. Kue iso bid'ah no kalimat sing dilantunno bareng. Ya iso Pak Bale ya kalimat thayyibah tetep lolos. Umpama ora lolos ku nafsune, misale nafsune sebut ben bojoku dhisik salalang saiki tak sewakno santri ben disepuro. Lah iku sing hadun. Mergo order, paham nggih? Lho kira kan order rawan hadun. Dan soal eling pangeran baik secara pribadi maupun ngajak orang lain secara massal pasti napa? Itu sing disebut Quran antaku mulillahi masna wa furada tsumma tatafak. Bahwa untuk menghadap Allah itu boleh sendiri-sendiri, boleh berkelompok. Ngendikane kanjeng Nabi ngoten, wa innahu hayyubali bihi malaikatan. Dan Allah itu berbangga-bangga kepada malaikat saat roh kaulan Allah zikir bareng-bareng. Di misalnya ngeten nih.
Kulo ngaten iki pas ngaji, eling pangeran ning ngarepe wong 50. Niku Allah nyebut kulo ning ngarepe malaikat minimal 50. Dan Allah bangga sekali. Mulai kados kulo jenengan ngaten iki, ngendikane kan Nabi, ada masalah-masalah di mana ganjarane manusa kados kulo angkatane jenengan lebih tinggi dibanding sahabat. Tapi ya ini jangan salah paham. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu zikrullah wa mahabbatur rasul. Ingat Allah dan mahabbatur. Kenapa demikian? Ini ceritanya. Jadi bareng Allah kagum. Misalnya Allah dua sampai wali ning dunya sing wiridan sampai ngeten iki jamaah. Kan janggal malah. Gusti, jenengan ngelem rukin Mustafa kok berlebihan. Bicara jelas jenengan ngelem kok napa berlebihan. Jadi Allah darena. Mergo rukin eling aku, Mustafa eling. Karena soal eling jenengan kula luwih eling. Wong kula parek jenengan. Jadi Allah enak. Aku eling aku buang kene ning ngarepku ora eling. Iku ora aku. Dene eling ora karepe. Tapi tetep iku aneh aja iki. Mulane Allah ku gawe abe imane juru-juru kita gawe. Ora karepe kok nglakoni. Mulane wedine setan ning apa ora pati ditampa. Wajar ae setan wedi Allah, ngene ra swarga, ra neraka, ra Allah. Tapi nek wedine kita ning Allah gak wajar. Ora ora kok wet. Lha kok Allah gawe. Pengerane gawe aneh. Wong ora ora kok wet. Mulane malaikat iku imane malaikat iku dhuwure iman manusa. Di iman kula nek malaikat iku cara Allah dhuwure iman kula. Mergo imane malaikat gak aneh, buangku nek roh iman. Paham? Buangku nek roh gak. Malah ketika malaikat janggal, ya Allah, kenapa engkau begitu bangga sama hamba-hambamu di bumi yang ingat engkau? Padahal mereka manusia yang sering dosa, sering salah. Jadi Pak Allah, hal ro'auni. Jadi tenggine hadis nama hal, apa mereka melihat saya? Jawab malaikat, lah ya Rasulullah. Ya lah ya Allah, tidak melihat engkau. Nah, yang mulane ra wajar. Kowe eling aku iku wajar. Mergo parek aku. Mereka gak roh aku. Eling. Begitu juga menyangkut sahabat. Sahabat itu lebih afdal ketimbang kita jelas. Jihadnya lebih dari kita jelas. Swargane sak dhuwure kita jelas itu musmalah. Tapi ada hal-hal di mana kita lebih unggul daripada sahabat. Ini ketika kita iman di Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga gitu. Kenapa ya Rasulullah engkau begitu memuji para orang-orang yang iman di kemudian hari? Kejawab Nabi, Abu Bakar, kowe iman be aku roh aku, yo menani aku. Lah wong yo ora roh aku, tapi napa? Iman. Sehingga Nabi kagum ngomong agak roh aku tapi napa? Lalu sama bangga, ya sekali-kali bangga. Ya Allah, dengan segala ketidaktahuan kita, dengan segala ketidakjelasan kita, boleh pulau WA, paham ya? Jadi kadang orang roh ya keunggulan, paham ya? Orang roh apa? Ini bukan hadis putih detek. Sampai Allah saat pertanyaan Allah, sausnya nyembah aku malaikat, takut nak kepengen apa? Mereka ingin surga ya Rasulullah. Ya Allah. Hal ro'au al-jannah, apa mereka melihat surga? Lah ya Allah, lu imane tambah meneh. Ra swarga ya iman ya Allah. Wedi apa ya malaikati? Kata mereka takut neraka. Apa mereka pernah melihat neraka? Tidak ya Allah, lu imane tambah meneh. Ora roh kok napa? Ini tenan hati kok. Mengenai bangga, soalnya ngaji pulau anakmu bangga syukur. Lho tenan kula ajaran kula panjenengan wis jelas ayate sorry ayate sorry. Fattaqu wa la'allakum tashkurun. Dadi Quran ku wong kon takwa ben iso dadi syukur. Fattaqu wa la'allakum napa? Dadi kuwi ibadah ora syukur rugi. Lan kula ibadah pede. Gusti malaikat ugi jenengan buangune ning ngarepe rawet. Kula adoh wedi. Berarti kan keren. Mau adoh kok napa? Wedi ngarepe guru kan biasa, jarak jauh kok wedi murid taat. Kok jarak jauh kok tetep apa? Bagus.
Enggak apa-apa, GR gitu enggak apa-apa, ada sanatnya. GR lalu nono sanat. Bukan keluar terus wa ma yatawakkal 'ala Allahi fa innahu 'azizun hakim. Walau taruh paman ngali sira ya Muhammad wa Muhammad idyatawa ing dalem nalikane mateni bilya iwata idyatawa fa itatawa. Alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir sapa al malaikatu malaikat. Ya tribuna hale padha mukuli sapa malaikat hal wujuh ing pira-pira wajah-wajahe alladzina kafaru adbar lan dubur-dubure alladzina kafaru. Di maqami aklan pira-pira martir palu palu to apa muter kan martir apa palu duduk pukul min hadidin saking wesi waya kurulan padha ngendikan sama malaikat lagu maring kufar hukum dikono sira kabeh ada bal hari sing siksa sing apa ayat naro tegese neraka wajah kula te japi laula ayat kene ningali sira amron ing perkara adiman ingkang nirbono ingkang agung dari kata adib te mengono-mengono nyiksa bimal sebab perkara kedamat kang wis dhisikno apa iki kumpira tangan-tangan sira kabeh abara nembungna sapa Allah biha klan aidi. Duna wiriha ora kasaliyane aidi. Maksudnya niku sebab tangan-tangan mereka. Padahal kan perilaku kadang gak nganggo tangan, nganggo sikil, nganggo macam-macam. Li ana aksara afali krana sak temne ajake penggawean itu jawalu iku den lakoni apa afal biha kelawan aidikum. Wa anna wa lam satamne Allah ila saurana sapa Allah. Iku bizul lamin kelan dat sing dolim. Bizi zulmin dikete kelan dat sing tau dolim. Lil abisi maring pira-pira kawula. Allah ora bakal dolim. Sebab iku fayu adi baru mongko ora bakal nyiksa sapa Allah ngibad diwiri dan bin kelawan tanpa dosa. Wa alam itu